Ke, nggo bunda-bunda diperhatikna nemen ke. Apa maning bunda-bunda sing seneng gawe gorengan, gawe mendoan, wis pokoke sing seneng goreng-goreng, nek nganggo lengak, ku aja kesuwen, Bun. Apa maning nganti ireng deteng ya, Bunda. Wong nang dokter be anjurane lengake paling 2 kali apa 3 kali masakan, Bunda. Anu Bunda nganti ireng deteng, nganti wis mambu tengik, mambu apa sing ora wong anu bekase nggo goreng apa sing ora ya, esi denggo bae, ku ora apik, Bunda. Eman-eman kesehatan, Bunda. Nek lengak wis nganti ireng deteng, kuwi lah isine ya kolesterol, ya lemak jenuh, Bunda. Suka hati ganti maning aja eman-emanen. Ya karuan tas sedep ya, Bun. Ibaratnya Bunda terus goreng bloco apa goreng apa lah nggo goreng tempe, rasanya kan sedap, tapi ora apik, Bunda, nggo kesehatan. Apa maning sing ireng deteng kae lah. Ya pokoknya nek ditandani nek wis coklat ya, wis coklat apa wis limang masakan boran, ya wis diganti. Aja nganti ireng deteng ya. Oke, Bunda. Aja eman-emanen.